Jenengan mirsani Mbak Mimi niku nyelot mriki nyelot pripun? Saya kalem napa nyenengke napa madolke? Nyenengke. Madolke nggih. Terus kalem. Kalem kok. Saya tuwa niku kula pun ra butuh validasi mulih kok. Saya anteng nggih. Tajem sih polatane. Iki rada kepenak nek arep dikamplengi dadi kan. Nek saya tua saya anteng dadi luwih gampang ora usah dadak nguyak-uyak atau bris-bris. Yes, sak tinju ae kok kalem meneng diantem. Masih saya tua niku saya semeleh. Wis ra butuh validasi, tidak harus butuh, tidak haus pengakuan. Yang penting bismillah paringi sehat, paringi ayem tentrem. Dadi karena nek donya iki nek mburumu wong seneng, di situ ada kesenangan kok mburine wo. Tapi carilah urip sing ayem, di situ ada kebahagiaan. Jadi nek memburu seneng itu wong seneng tok. Nek buru ayem, di situ ada kebahagiaan, ketentraman hati, kelapangan hati. Luar biasa saploke bar metu saka pondok sing pati kae jan. Apri. Wah, Apri segala macam ngono-ngono tok ya. Aja diyah-yah lho, Bri. Itu hanya oknum. Oh, saploke bar ngangsu krawruh karo kiyaine. Ayo. Iki ya digiarke live streaming Dalang Seno. Nggih, dados ingkang wonten dalam utawi sederek boten saged mirsani langsung, saged mirsani lumantar YouTube. Sing mirsani wis 5.000. Tepuk. Oh, wonten dalu menika pamirsa wonten live streaming ada 5.000. 5.000 urung sing nang kene. Iya. Ki matur nuwun karo Mbak Amin, Bu Amin. Bu Amin rumah makan mah ya Mbak sing transit duopeni antek bedudung. Aku digawani kambe 5. Lumayan alhamdulillah. Kok kambe. Sesuk tak nggo apa kuwi serundeng, sesuk tak nggo ngopor, tak nggo apa ya Allah. Gawani kambil sak kentose. Apa lho? Ayo. Bapak perangkat desa, Bapak RT. Menika wonten RT pinten? RT 8. Nggih, Bapak RT lan sedaya ibu-ibu ingkang luar biasa, ingkang kala wau siang ugi sampun acara larung nggih. Larungan nggih kala wau. Kirap napa larung kok lawas? Kirap. Kirap nggih, sampun Yo. dumadi. Mas Gading Pawuke. Penyanyi yuswanipun sak menika pinten? Kula 19 tahun. 19 kula tepang penyanyi kintal kirang langkung gangsal 6 tahunan nggih penyanyi nggih. Nggih. Wong anggur munggah ning panggung nusul ke ngrawani iku mesti mepet aku ngene iki. Nggih. Lah njen mesti sakniki nyen mboten ngaku penyanyi tasih timur kanthi mboten kaya. Kene nyaman ya kedek aku kula nyaman nek sakniki Sukino niku umur pinten punan? Sakniki berarti 8 tahun. 8 tahun punan. Nika lahiripun 2017. 2017. Kula ganti Sukino menika. Ora kaya 17 Kak aku isi Sukino kae. Sing kerep mbok retke pari. Apri kate-kate. Pokoke senengane. Kalau wonten pamundutan mawar kuning. Nggih, mawar kuning. Menengke kapiji sinten monggo nderek. Nggih. Mbak sinden cantik no. Mawar kuning. Ingkang sinten? Napa makne dentan napa kalih-kalih nderek panjenengan. Mbak Saras. Oh, Mbak Saras. Nggih. Alah. Bu Neti. Niki gandeng sampun jumeneng. Diaturke mawar kuning rumiyin. Nggih, mawar kuning. Kek tetembangan melih. Radi mriki Mbak, mengke lek men ketutupan cagak, engko ora iso mbedake. Rasa pasuran karo cagak kok ya ora beda.
Bapak polisi saking Kapolsek ndherekaken Sugeng Kondur, Bapak sehat nggih, Pak? Kowe ngetir aku iki arep ngadang kowe engko digaruk ning kono. Ya ora. Ki nek wong tindak pidana ringan tidak melangkakan anarkis apapun loh ya. Mangga mawar kuning. Iya. Yo. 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 Sampun. Sampun lumati matur Ampun, nuwun. mawar kuning. Neng ya kote lho, mosok gur sak lagu. Tekan pira? Ini ki mau kesepot reka. Sedawan. Sebut kok mawar kuning rong rambahan ngene ya ora. Lah demo Pak Dirok remban. Sugeng dalu Mbak Saras. Sugeng dalu, Nggih. Kak Ince. Mbak Saras menika asli saking Gunung Kidul. Mboten, Pundi? Bantul Oh, mawon. Bantul. Bantul. Nggih. Sugeng dalu Bu Neti. Sugeng dalu, Kak. Menawi Bu Neti menika saking Minggir nggih, Nggih, Minggir Kak. Sleman. Sulaiman. Lho, aku bisa ya. Kula rumiyin nggih kalem kados panjenengan. Alus kalem kados panjenengan. Serawung kalih apri dadi pengaruh. Dadi siapa partnermu, siapa kanca serawung menika menginfluence kita, tetap berpengaruhi. Nggih. Mulane nek ana wong patuk aja jerak wong matuk keturunan patuk. Wong Keturunan. pilek aja keturunan wong pilek. Wong bosak mungkin kok dadi Telek. pengaruh nggih. Pokok sing elek aku. Pamundutanipun apa Mas Gading? Niki enten melih. Sugeng dalu Mas Gading kula nyuwun tembang sesideman. Sesideman. Saking Sesideman. Slamet Riyadi Banyumas. Oh Banyumas. Nggih, enten malih niki saking Mbak Linda Singapura. Nyuwun tembang Gelo yang nyanyi Mbak Ayu saweran 300. Nggih, Mbak Ayu Wah. mangke saking Singapura. Wah, Bojone ya Bojone keploki langsung, dhewe. wah. Kok wah. Poin Wah. ya. Ah, poin terus. mangan kayane bojone. Wah. kok meteklek wong wedok. Wah. Sing wedok kok nyambut gawe sing lanang mancing seminggu. Wah. Apa nek? Kok bahagia. Meteklek wong wedok kok do bahagia. Oh yo. Lah iya kok. Sesideman monggo kawiwitan bawa Bu Neti. Nggih. Ayo make. Wiwitane anderek sang pekek priya bagus kang olah budaya. Ya ini kalem, aku seneng. Seneng nyamang nek kayak Anggere wong wedok ayu ke armari iki kok. nyedak salah, ngadoh dari ngemoy. Aku ya pengen fungsi liku tetak. Hati-hati lho Mbak, kowe cek sak urip lho. Sesuk disetrum. Rakitang 28 pisan ki ya sik fungsi, Mbak. Monggo Mbak Saras. Sawan menyang kutha gedhe banter terus yung selendang kuning kang saking ukir Bu Neti. Swara kurang pramana ning was
Bu Mimin. Ngungrum marang bendara. Anjay. Karakter suaraku benten-benten. Gurune padha kan karakter tipikal. Aku kan melu karaktere Bu Neti ya ora iso. Bu Iya. Neti kon brangasan kaya aku ya ora tekan penggali. Dadi wong kembar identik aja berbeda. Mula Bener. fungsine sidik jari miliatan manusia ya beda-beda kok aku kan padha Bu Neti. Lah kowe dadi ciri khasmu kok. Lah Le. iya, kon padha Bu Ayu. Dadi khas karo ciri iki kebak cirine. Cacat. Ngungrum marang bendara. Lah iki penekanan wong ayu. Dia. Waduh. Ngono. Dia kuwi saka India. Dia Sulestya pijer. Vokal konsonan jelas, apa nek artikulasi ra jelas? Pijer. Ngincangake. Mikir kebak itu. Udian. Idune abape wong sing atine resik kulino ngomong apik ki sok ning akhirat ganjane kaya minyak kasturi. Wah. Mula nek wong piyai poso kae abape ambune lho, abape wong poso kuwi gandane kaya minyak kasturi. Aku lho keringet kowe dienggo merek tolak angin. Sapa kena keringetnya bakal melepuh. Dia sulit. Ini penekanan, kok entek tekanan. Dia Sulestya pijer ngincangake hales. Monggo Bu Saras. Terima Terus, kasih Mbak Nur. Mbak Saras Saras dan Mbak Neti. sampun menangkani lakon Mawar Kuning kalian Sesi Demang. Sesi Demang. Menika wancinipun gununganipun dipun dalaken. Nggih. Nggih. Mawi ringan menapa Mas Gading menika? Mawiringan Nggih. napa nggih? Oh di anu. Oh di Duh, perebutkan ngono teka iki. wah sudah diperebutkan nggih. Ringane napa? Yo, Gangsaran mawon. yo, nggih, monggo. Alah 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 alah. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Mangga dipun rebut Bapak Ibu. Yo alah. Iki sing kiwa ku wutuh sagane mulih wae apa ya mengko ya? Lah niki sing diet menika nggih. Nggih. Waduh, Panas. waduh. Oh, alas. Walah alah alah iki yo. Niki ajeng kula dom-domke ingkang wonten mriki kok kersanipun asal berkah. Bapak Ibu kula uncalke mboten menapa nggih? Monggo amit sewu. Monggo Pak, monggo Pak. Nah, pun. Jupuk aneh lek kowe iki kok. Aku nek kan teninian piye ngono rasaku. Ra iso copot tak Cak. Anu lek akar jupuk terok. Tang. Oh digerek. Nggih, mugi berkah kagem sedaya kemawon. Amin. Amin.
Monggo kagem cegah lek. Nah. Ora iso narik. Udah cukup aja, aku minta 3. Nggak syarat. Soalnya dijojoh ininya, Dijajah. Wong ini edian. luka gitu loh. Sinambi jumenengaken pesinden nggih. Nggih. Kalau teman hutan gelo. Gelo. Nggih. Kang dipun suwun Mbak Ayu, Ayu. saking Singapura nih kalau manje. Nggih, saking Mbak Linda 300.000. Monggo Bu Ayu Purwolestari. Bojoku, Oh. iki bojoku iki, bojoku. Sepote. oh anggota anyar. Heeh. Anggota baru. Kethuke bablasan ping pindho ora masalah. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng Nggih. dalu. Masih dalam rangkaian pagelaran wayang kulit menika Bakti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Jaladri. Ya meniki menika wujud syukur kalian Gus ingkang karya jagat Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi rezeki lumantar toya ingkang lumantar napa hasil laut nggih Nggih. menika nggih. Mereka gegandengan adicara inti rak sampun rampit, sampun Nggih. rampung. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang badhe mlebet mirsani wonten lebet kasumanggaaken wonten Nggih, kursi. kursi ingkang tasih longgar Bancinipun monggo. dirayah mboten Yo, napa-napa. kok bancine dirayah kira ya? Lha piye? Tak yo mbembret aku kok. Kok dirayah. Bapak-bapak panitia ingkang wonten panggung mboten diandhapke menika. Lho, lah iki aku Oh, entuk mboten. terong sijinya sapa sing ngarep terongnya? Wis duwe. Wis duwe sangu dhewe apa piye? Pare. Maksudnya iki disayur ngono. Disayur lho, Cek, nganggo jamu kok. Negatif Paris. banget lho. Jangan ah. Ayo Mbak Ayu jangan pamundutane gelo. Gelo. Gelo nggih. Bawa napa langsung? Derek. Langsung. Langsung. nggih, langsung. Langsung nggih Mas Gading. Oh, Ya, jederek. nggih. Iki waku malah do volley ya. Niki wau wonten request dari TikTok Mas Dalang. Nggih. Nggih. Nyanu nyuwun. Ngono apa Lah, sih? karena aku mau Saking nge-live. TikTok. Aku mungkin nge-live to. Nggih. Dikai bonus, dikai gift. Kayak ana sing transfer. Ya ora, ya kok kecipratan ya ora ketang sithik ya karena ya ming sithik. Entuk sithik nampane sithik, entuk akeh nampane ya sithik. Ngono. Wong wedok. Pamitanipun menapa? Anu sambung wanci dalu Oh, menika. sambung wanci dali. Sambung wanci dalu, Cik. Dari Pak Tony dari Bontang Kalimantan Cik. Timur. Lagu menika ugi spesial kagem Ibu Pak Lupinanik Prihatin Nggih. menika nggih keluarga kula Kak Dinda Bestari ngang saking Wonogiri. Halo, Dinda Ugi Bestari. Kak Agnes Siti Oh, Sumringah iya. Bergairah. Ugi Kak Irwan matur sembah nuwun. Mugi-mugi travel ya laris. Nah, Amin. nggih. Amin amin. Gandeng niki teng jaba nembe rayaan, ayo gek nyanyi. Iya iya. Aku pengen tiraya. Langsung Aduh. langsung. Gelar. Ngeraya entuk pohong aku. Sakit mboten ngono lho. Yo yo yo. Yo. Mbak Dinda, burgernya ya dong sih. Iya iya iya. Mas Gunawan Fahri. Asik. Ya. Menika wae lagu. Ora kok iso dobake ngono piye ta? Agak goyang ibu kok. Kok goyangkane Bu. Lah iki isine apa? Ceken ora Mbak. Kok gentenan ya nek. Ora ana suarane. Lho asli kok. Hah? Asli. Masa? Asli anduk maksudnya.
Nggih, gelo sampun lumadi. Gelo mau sampun Mas, Wis, ajeng Mbak dibacutke. Indah Singapura. Sambung wanci dalu napa mangke? Langsung. Mboten apa-apa langsung. Dikasani sinten? Tambahi. Ya Tambahi. tambahi Mbak. Mbak. Ditambahi Mbak Mbak. Ika Suwesti. Nggih Mbak Iku. Oh iya. Mbak Ika ya boleh. Ya. Nggih tambahi Mbak Iku. Mbak Ika Suwesti. Rangiro sebelahku orang iro, rangiro sebelahku orang iro yang terpandang putih anak-anak yang dalange wono rasaku, rasaku, rasaku kaya wong bingung. Mbak Sing Ika. nyiptake sepote rak Mbah Geter. Mbah Geter. Lenabo kok kebablasan dhewe. Lali. Saking akeh ciptaane iki. Ciptaane. Nggih. Kuwur. Oh, alah sugeng dalu Mbak Nggih, Ika. sugeng dalu Mbak Wis. Mimi. Mbak Apri. Oh iya, Ding. Mbak Mbak Mimi. Mimi. Mbak Iya. Apri. Wajah lama yang apa bersemi kembali ya, Le. Cahyane sumunar. Suwe ra petuk iki lho. Wah. Soale yo Ana sik beda apa piye? Ora samuni kowe gak aku. ayane ten Jare ana sik ten Gunung Kidul ya campur sari laris banget. Dados kok mboten saged tindak ringgitan ya ora maido nggih, Mbak. Paringi laris sehat Amin, lancar. amin. Ketok beda ya, Lek. Ketok tambah ayu merusuh ngono ya. Tambah ayu ya tambah berseri-seri Lah ya. iya jeneng. Jamune Bungkem lho yuk kowe tak. Lah carane sawah ki nek dilepi terus rayu dadi humuse oke. Sajake wis ora suwung ne ya. jamune sapa ya? Kok jamu. Apa? Berarti iki anu kurang jamu iki berarti. Saat wingi sakniki pun Oh alhamdulillah. sakniki pun. Pamundutane sambung wanci dalu Mas Gading. Nggih, sambung. Dipenaturaken nggih. Nggih. Langsung mawon. Langsung Nggih, mawon. langsung monggo. Spesial buat Bu Linda. anu Pak Toni. Oh, Pak Toni. Oh, Pak Toni. Pak Toni Toni. dari Bontang. Buntang. Langgame sing gedhe kali Mbak. Iya. Heeh. Berarti sing cilik ra kanggo ya, Bri. Ayo lungguh. Cilik kok. Sing gede. Matur sembah Yes, nuwun sambung. Mbak Ayu kalian Mbak Ika Nggih, Suhesti. matur sembah nuwun. Keparenipun kados pundi Mbak Limbuk Mancangi tasih wonten pamundutan menapa dereng menapa kados pundi derek pamrayogi panjenengan tole Gading Pawukir. Wah, Bukan namung niki ngarujuki kemawon. sampun mboten enten pamundutan malih niki. Anjir. Sampun telas. Sampun telas. Lelagon Neng, terakhir Mbak Bilih nggih, kagem nggih. kagem lelagon Ingkang dereng terakhir. jumeneng kala wau Mbak. Enten Mbak Cimu, Mbak Cimu, lho kuwi. Mbak Agnes, Mbak Mbak Orisa. Agnes, Mbak Orisa. Nggih. Tiga langsung mawon mboten. Nggih. Jumeneng. Monggo. Hei! Selamat malam Mbak Cimu. Selamat malam. Selamat malam Dek Agnes Yananda. Halo Akang. Selamat malam Dek Oriza. Kertip. Selamat malam. Iya. Cantik-cantik Nah. semua. Mereka sindian-sindian hebat kagunipun warga laras. Bakoh-bakoh lho. Bakoh. Kokoh. Kok tak tertandingi jane iki Cimu ki. Wah. jan. Mbak Ya. Cimu gitu. Upama panitia kile telat nyugoi unjukan ngono wis ora bakal anu. Wong edian. Maksudnya ngarep buri to, Mbak. Iki lagune ninggal katresnan. Nah, tiga horek. Kereta senja. Oh, ini udah malam. Iya, udah nggak senja.
Oh iya, pakai makanya kimpling, iya. Anjay. Terima kasih Abang sapa mau jenenge? Abang Ruslan. Iya, terima kasih Abang Ruslan. Ayo lagunya ninggalkan tresnan ya. Iya, ninggalkan. Go. Yo Mbak Apri, hos. Mbak Apri, ayo Mbak Apri. Penak ya Mas. Ayo. Iyo. Atau tepuk tangan buat Agnes, yo. Yo Mbak Agnes. Babi, jaranan kok babi. Celeng. Yo Bu Orisa saking weton Delingo Bantul, Piyungan. Piyungan apa Delingo? Piyungan. Mas
ora kowe gak. Iki kangenmu iki. Yo ono. Alah Malah dicopot. Ayo siap. Siap, ndirtut kowe aku tetu karo Bri. Ayo, wong loro jarane loro. Ayo Mas, siap Mas. Yo. Ngaliya. Cek. Aja ngretok kene ngarep nek nu. Koprol. Ganonge yo. Apa? Kok anu Mbak Ayune. Ayo. Sing nyabet-nyabet wae lho, Bri. Yo. Sing disambut sing Yo. sing nganggo jerit ya, Mas. Sing kaya mau, yo. Wis. Jarike suwek cah. Perjuangan. Jareku bednya. Wis. Jarane. Ora. Lah, wis jaran kabeh jadil kabeh. Suwek to, Mbak. Gumantung jempolnya Pohonge metu ora pohonge. jempol kok iso kemlawe. Musuh Pak Kes Banok langsung suwek ya. Sampun nggih. Rai. Sampun Mbak Linggo Nggih, pacange. sampun, matur sembah Nggih, nuwun. matur nuwun kagem sewarga mancingan janipun. Mugi-mugi sak sampunipun adicara Bekti Pertiwi Pisungsun Jaladri menika Nggih. pinaringan sehat, hasil Amin. maksudipun panjenengan gangsar tesianipun. Amin. Amin. Lan mbok bilih kula kan rayi kula dipun gojek kapakalih kirang nuju prana saestu mugi kersa bedah tangguling samudra paksami. Nggih. Matur sembah nuwun pinanggih Nggih. malih wekdal mirunggan sanesipun Nggih, Mas Gading. Bunda. Kita nuwun Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun. Sehat-sehat nggih. Amin. Asam lambungnya semoga enggal turun. Nggih, nggih kula padoske andha men medun. Nggih, matur sembah nuwun. Nok, piye, Mak? Ya le seneng-seneng dicukupke tekan semene sik mengko diteruske ning gara-gara. Engko nek ana umpama ana pemundutan sing durung dipinangkani ya dipinangkani ning gara-gara mengko ya, Mak. Ya gek neruske laku sik, ayo Mak tak derekke. Tansah marep pamoreng Suksma. Suksma sinukma winaya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu. Bambukaning parana darlan saking liep-lieping aluyup pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati Sini gek semanten gendika capo ingkang wonten Jawi Kelurah Petruk Kanthong Bolong Jawi Kelurah Bagong awit dhateng Anoman Satma karya kagiat kadura kasat
Sarat sampun prapteng witeng naga sari ulat mangandhap katingal man kaya rembug ning arep mau mumpung kowe ning kene iki malah dipasrahi gawean ngundurke Kurawa. Kowe ngerti urung Kurawa ki sapa? Ih, nate mireng. Nanging nembe samenika badhe wanuh. Oh ya lumrah nek durung ngerti ki lumrah. Merga kowe iki uripe ning Pancawati terus. Kurawa ki sedulure Pandhawa ning sing Kurawa kuwi cacahe 100. Cacahe 100 kuwi watake racak kabeh adigang, adigung, adiguna. Ning di papan mesti mung gawe geger. Ning di papan ketekan Kurawa, suasana apa wae iki mesti dadi bubrah. Merga sing mandhegani ya kae mau Pendhita Durna karo Sengkuni, wong loro kae iki wong julik, wong jahil mtakil kabeh. Mula iki aku njaluk gawemu, Kurawa kae diundurke. Piye? Oh, piye man, Mbok? Sagu apa ora nek ora sagu kuwi mulya wae kono wis ora masalah. Ih. Tur kowe iki mbiyen ki senopati sing peng-pengan. Mungsuh karo Wadyabala Ngalengka buta-buta akeh semono mbiyen tok babati. Aku ki jane kangen karo gaweanmu karo tandangmu kuwi ya, Man. Padune kowe iki meng wegah ngundurke to kowe iki, Gong. Aku njaluk tulung kowe maju ya, Man, nggih. Ih, sendika lenggaske Kurawa kula pethukne iki Lurah. Ya, matur sembah nuwun, Man. Nggih. Wujude kethek putih. Wujude munyuk. Yen pancen kowe padha bisa tata jalma, lan yen pancen kowe duwe jeneng Gageng aku kowe sapa? Jagat Dewa Bathara ngabane aku sak geleme di. Nadyan aku iki wujude kewan, wujude wanara. Nanging aku bisa tata jalma. Wah elok.
Wujude kethek wae iso omong tenan banjur sapa jenengmu? Nadyan wujudku anara nanging iki ora mung kethek sembarangan takon marang aku. Aku Raden Senggana Anuman. Bae takon kowe sapa? Wah. Mung kethek wae jenenge nganggo Raden. Yo, ditepung kowe. Aku salah sijine Kadang Kurawa. Aku Raden Kartomarma. Noman. Kowe kethek elek sumingira. Ndi, Semar? Tak boyong ana negara Ngastina. Lakon kowe mboyong Kyai Lurah Semar. Aing watun bisa nugel guluku babu. Nemping lorong gincapati wani dening aku. Apa musing tau dene ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalina Prapting Lalis Kartomarma.
Biar put walah biar waduh wah dibantu mbak jebol jagamu woi dia canda mau biar candia Podar, wah, ini podar. Iki mbok tiba iki panggon papan. Nggih nyun ngapunten iki Lurah. Ngopo kok kowe kontal barang iki? Ih. Wong saipun gedhe dhuwur. Sapa? Kirangan. Lho gebit aku iki.
senengane guyu. Iki tak senengane guyu. Iya. Gedhe dhuwur senengane guyu. Baron po? Sanes. Nek niku nek guyu watuk. Niku ki kados togok nek niku. Wah, esuk ndres sapa? Mboten ngertos. Gedhe dhuwur guyang guyu. Iki, wo kae musuhku nek kowe. Kowe ngasuwa sik. Mit. Halo babu, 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 halo babu. Wetro edan, edan mbok ben. Urip mergo edan kok. Apa kowe? Anoman to undurke mungsuhmu Petruk kantrong bolong padha-padha ledan Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.